Dadi pemimpin ojo tumeh yen sira wis dadi penggede ojo tumeh yen sira wis dadi wong sugih ojo tumeh yen sira wis dadi wong pinter sing sira bisa banggakno mergo kabeh iku bakal lebur bakal sirna yen wis mati ora bakal katut digawa nanging yen sira bisa ngraksa amanah menika ngajeni marang sapadha-padha uga tetep ngabdi marang titahe paduka mongko slamet mulya mapan kanthi sampurna. Dadi pemimpin ojo tumeh yen sira wis dadi penggede ojo tumeh yen sira wis dadi wong sugih ojo tumeh yen sira wis dadi wong pinter sing sira bisa banggakno mergo kabeh iku bakal lebur